Para pamirsa, budidaya madu klanceng ingkang mikolehi menika benten kalian budidaya madu saking tawon adatipun. Mila omah tawon ingkang dipun ginakaken menika saged dipun damel maneka warna werni bentuk kados tawon wujud omah tradisional. Menika sanes mujudaken omah-omah kemawon, ananging mujudaken satunggaling papan ingkang dipun ginakaken kangge nindakaken budidaya madu klanceng. madu klancang ingkang dipunasilaken saking tawon jenis triguna menika benten kaliyan tawon adatipun milo anggenipun damel omah tawonipun ugi benten. Ali Muksin saweneh pambuti daya madu Klanceng, ing Dusun Bandung Pendewarjo sewan Bantul langkung milih damel omah tawon kanthi cakrik griya tradisional saking seindhinging nuswantara. Ali Muksin gadhah kekajengan kanthi dipun damel cakrik ingkang kados ngaten menika Kajawi kangge paring piwo dumateng lare ugi kanggeh nepangaken bangunan bangunan ingkang wonten sago pero lari mengetoosi lan sama ugi gadah rentek nindaken uso buditook lanceng bab menika katindaken ugi amargi ing papanipun nindaken buditoyo madu menika kathah dipunadosaken cucukan proseswa kanggeh nyina babagan kados buti buditoyo madu ingkang dipunsilaken saking tawon menika Sawetawis kangge nyekapi kabetan pakanipun ali muksan hanum maneka warni tanaman sekar lan woh-wohan ing pekawisan kriya nipun